Keplake kendang jaipong tambahi. Lali janjine kandhane alasati mangkel ake sapa wong sing ora gelo wis kadung dandan kok kowe ora teko. Hae Mbak Sri. Nggih dalem. Cah nom-noman kae ora kadang-kadang karang tarunai ketoke menggut-menggut. Alim-alim tiyang mriki. Kon maju rene. Mboten purun. Jen so cok. Kelakatmu saja nyerikani hatiku sejenak keinginan gantian itu Wahyu Iromo Ika menjadi saking lalatan desa Maduri Margomulyo Marzuki Channel ST Audio Keplake jaipong Mas Semi Pipimu mesti tak lali jadi dikandane alasane mangkel ake awes dikepot sapa wong sing ora gelo wis kadung dandan kowe ora teko. Hae. Sing ora melok mbengek, antrene dijaluk. Dijaluk. Gandum. Sing ora melok mbengek, antrene dijaluk siji-siji. Pekok gak melok mbengek. Jen-jene kowe ning endi? Sugeng rawuh Mbak Puput. Asik.
Nggih, matur suwun. Nuwun mbok pilih Paling tambah awas malih sampun, monggo. Sampun, nggih matur suwun. Mbah Jan balik tambah malih. Napa kok? Saged napa kok?